Mulane penjalin gue biasanya sasi surau pada dijaluki ngopo gue nggo siap. Awune nang kono glinting, saya tenggiling. Nah akhirnya dijenengi. Niku tiang pundi niku? Ya gue ora ngerti, asal usule gue ora ngerti. Tapi riyen niku deres teng dares niku. Entar dadi tukang deres iki Cakrajaya lah kan. Lagi Cakrajaya dadi tukang deres nang dares. Gue ketekan sekang Raden Said. Kan Raden Said dia mlebune sekang gemelem munggah. Nggih. Gemelem munggah tekan beci. Nang beci ke lah terus nang beci terus turut kali terus maring jojokan kan jojokan kowe ngundon maring kali duda lah nang kali duda kowe bingung kowe nang desa Sawangan Bunton Pelendean jenengane niku perjalananane iki ya Pelendean kuwi leren nang kono kan ana watu gede kowe nggo lendek-lendek persis kayak kursi. Kowe nang kono nggo ngaso. Lah kowe kan Raden Said kan bingung. Ki apa garep ngetan apa garep ngundon. Lah kowe dilalah agilere nang kono. Kowe Raden Said, kowe anak pusang kendang. Lah akhirnya anak pusang kendang kowe kan dares. Jadi diturut enggak ana kali dares mengana. Lah bisa diturut kowe nang kono ketemu karo Ki Cakrajaya. Ki Cakrajaya dadi tukang deres nang kono. Nah, bisa dadi tukang deres kowe Raden Said ke terus ngrewangi gawe gula. Gawe gula terus gawe langgar nang kono. Berarti niku gula kali deres niku pancen keturunan saking simbah-simbah rumrin. Iya, pun turun temurun kali ya. Dilan derese ora akeh, kowe Ki Cakrajaya kowe metune akeh ya juga. Dadi emas, dadi apa sing ora lah. Kowe bisa wis Raden Said wis dadi wis gawe langgar nang dares. Kowe lunga ora pamit. Lunga ora pamit dilak. Lungane mari ngene Raden Said. Dia wis Sunan Kalijaga. Nggih. Burung dadi Sunan Kalijaga tapi gila Raden Said. Lalu kaya gue dilari ki wong maring ndi mbantune aku wis luar biasa nyong juga ora takon asal usule. Nggih. Lah kowe lungane maring ndi kowe dilari maring ngene jebulane nang kene. Nang kene. Lah kowe dilari nang Raden nang Ki Cakrajaya. Nggih. Lah Ki Cakrajaya kowe diwangsit nang Raden Said. Dia nyong nang kene piye. Ning tekan ki tunggoni nyong teng Jumatan disit mari Mekah. Raden Said. Lah bisa kaya gue temenan lagi Ki Cakrajaya iki nunggoni tekan ya saprene gini penjalin niku. Oh, penjalinnya ta sih? Iya sih kaya. Mulane teng posisi teng pundi niku? Kali dur makom persis kaya dambulan kaya. Oh. Kaya sing iki wis rono kaya. Oh. Mulane penjalin gue biasanya sasi surau pada dijaluki ngopo gue nggo siap. Berarti penjalin niku. Penjalin rotan gue. Berarti rin topo teng pinggir kali niku nggih? Iya. Lah bisa kaya gue ditunggu-tunggu ora balik-balik kowe. Kowe Ki Cakrajayane ya. Kowe balik terus Jumatan kana mari ngono wis dadi alas tua. Dadi alas tua dipanggil-panggil Ki Cakrajaya. Kowe ora semaur.
Ora ketemu wis dadi alang-alangan belakangan lha kuwi jadi dibleduk nang Raden Said. Oh. Lah bisa dibleduk kuwi cerek ana nang kono bekas ki Cakrajaya kuwi awune nang kono nglinting kaya tenggiling. Oh. Lah akhirnya dijenengi Tenggiling. Trenggiling berarti asal mula dusun Trenggiling niku saking Ki Cakrajaya sing kobong ngaten nggih. Glundung ngaten nggih. Kados Trenggiling jadi dinamakan Trenggiling. Ya, kuwi terus digawe ni makom dinane Kemis Manis. Mulane kene pasarane kan Kemis Manis, Senen Manis. Niku nek Kemis Manis kali Senen Manis niku nganakaken acara napa niku? Kuwi ya ritual carane pada caos bawani tumpeng Anu kenduri nggih, iya. kenduri. Nek Kemis Manis ki atusan tumpeng. Saking pundi mawon niku? Kuwi pokoke seluruh gemelem. Nggih. Sowan ngono gawe tumpeng. Nggih. Nah, gue terus sawise dibangun nang kono kan bangunnya juga Kemis Manis. Mulane cara nyonge ki digawe lairan Kemis Manis. Nggih, carane cara ulama-ulama saniki haul nggih. Iya hol. Nggih. Bicara Ngengetaken kematiane niku. iya bener gue hol. Salah iki kan hol. Nggih. Salah agama ki. Nggih. Nek cara Jawane ya ndongakna kali kendurinan ngaten nggih. Tapi secara sementara gue anu urung sekampok banget gue kok Nggih, sementara nemu sejarah sing ngaten niku ngaten nggih. Penemuan sejarah sing pun carane wis mandan dipahami. sing pun dipahami ngoten. Niku nggih. Itu tukang deres nang kene. Ki Cakrajaya kuwi jeneng anu asli ana sejarah. Nggih. Berarti deres niku pancen nggih pun enten sejarah kitrin nggih. Dados masyarakat mriki nggih mayoritas deres niku Deres. pun keturunan saking buyut-buyute. Iya, keturunan sekam Cakrajaya kuwi. Nggih. Oke mayoritas ki deres nang Nggih. penguripan ki deres. Nggih. Kudu rumiyin si Cakrajaya deres iki ora menek. Nggih. Inggris iki menek. Nggih. Men jadi ditiung-tiung menang. Zaman wali sih nggih. Zaman-zaman. Lah niku nek aben taun nggih enten acara niku, Pak. Pendasasi surah. Pendak surang nggih. Iya. Surah ki tetep sembilan wedhus. Oh, nyembelih wedhus. Iya nyembelih wedhus jenengane sedekah bumi. Sedekah bumi. Nah, terus wasiat siki nang kono kan wis ya takar mobil lah. Kayak sih anak kandangnya kayak kandang wasiat kayak. Nggih. Iki sih wasiat ora nang kono kudu alat-alat. Alat wadah-wadah ya. Nek isine di carane di langkung di anu nggih simpen sing secara rapi ngoten. Ya, terus kok dijamas nang kono di sana dikumbah lah. Nggih. Dikumbah. Sing ngumbah ya wong nyompat ya wong iki kan. Terus maca kidungan. Ya terus mau sawise kowe maca kidungan wis jamasan kowe rampung. Mau kowe banyu-banyu kowe sing bekas buat jamasan wasiat-wasiat kuwi ana keris ana tumbak segala macam ge kan pada di jaluki wong gawani plastik gawani botol aqua. Nyuwun barokah. Ya, karo kae. Lah terus kaya kuwe njuran ganti bengi kowe kidung 1000 geni. Kowe nek kidung 1000 geni iki jenenge ngrinding ya. Cara paling sakral nggih, acara paling sakral. Janane sendir dong ya. Di lampu-lampu iki tetep mati kabeh. Ya sing kidung 1000 geni ya wong nyom pada iki. Sing anggota telung-telung. Anu nggih. Ketua adat nggih, Iya, ketua adat. Niku nggih nek pas
acara niku nggih para ketua adat niku memakai pakaian Hitam. adat serba hitam nggih. Ya, khusus hitam. Pakai napa niku Katok iket bilang hitam, hitam, serba terus- hitam nggih. Iya, iket. Nah, terus kue sing pada hitungan ya wong nyong pada wong aku apa ketua adat nah ya teratur pokoknya jangan teratur dan sing hitungan kue khusus wong sing ireng-ireng ya sebagian ngubengi lah kue sing wong jejer kue pitu nang kono sing nang tengah kue nganggone putih kabeh. Oh. Niku sing memakai pakaian putih niku napa niku? Sebagai napa niku? Kue ya sarane tokoh kidung. Oh. Kayak kidung saya begini. Ya merindingannya ya ana kulik ana tu ana apa kan kena mati lampu kabeh. Nggih. Ana sentir tok mulu. Kan sentire kayak siki nang gue gudang gue. Diuripke nek pas acara nggih. Iya. Jadi kayak kidung sewu gini ke sentire ke hampir 1000. Kowe penerange ngangge sentir tok nggih. Iya. Oh, sing hitung-hitung sing putih-putih nyong saurane la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kuwi nganti serampunge kidungan kuwe. Dan kok ngembene bae rampung kuwi mbene pencenot lampu ki durip namane. Sejarah kayak gitu. Nah, ini saya tepat berada di depan pintu ya. Di depan pintu gerbang ya teman. Masya Allah, seperti kerajaan gitu ya teman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya tepat berada di depan pintu ya, di depan pintu gerbang ya teman. Masya Allah, seperti kerajaan gitu ya teman.